Halo dulur gal gereja lor, izin melintas nggih. Lah iki aku bar kon dadapan lor, terus lurus ngulon iki lor. Iki teko gal gereja lor lor. Iki dalane rada munggah sithik lor, tapi halus lor dalane desa kene lor. Sampeyan wis do tau rene tau rong lor. Aku wis ping pindho iki lor. Aku dhisik malah nganu lor. Apa ana pos yang perapatan niku malah ngulon terus lor. Terus dalan watu-watunan malah apa terus balik aku lor. Lah wedi lor soalnya kono wis ngepol ya lor. Lah iki daerah kene do panen jagung lor iku mau do diade gelang sira. Lah iki dhisik aku ngulon rono lor jebule tembus Melati Rejo nak rono terus lurus kono lor perapatan sing rono. Lah aku iki ambil kiri lor iki isih teko gereja sing bagian lor-lor. Dalane isih halus lor. Sing warga kene do komen-komen ya lor. Sing warga luar ben ngerti wawasan tambah pengalaman tentang desa Gal Gereja Lor iki lho lor. Ngarep budi iki ketoke pondokan lor.